Bismillah kinarya puji sesanti Purwakani setyaning gati anggenipun badhe makarya nyadong tambahing donga pangestu saking sangjaring para pamirsa Sutrisna langkung-langkung saking kadang sepuh bini sepuh wonten Sobahan Mangunsari Ngadreja. Mugi purwa madya dumugi wusana antukipun kadang-kadang wahyu cipta budaya hamakarya tansah lulus raharja nirbaya nirwikara nir ing sambikala. Pambagya wilujeng ingkang katur saking paguyuban seniwarok wahyu cipta budaya senggaden campur sari Ngadreja dhateng sanggiring para pamirsa Sutrisna. Wilujeng sonten bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tentrem rahayu saha nugrahane Gusti mugi kajiwa kasarira dhateng sangyaning para rawuh para pamirsa Sutrisna lumeber dhateng kula sak kadang wahyu cipta budaya satemah saketa mahanani gelar budaya Dharma Jagadita Subhan amin Allahumma amin. Saguge pakurmatan konjuk dhateng sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten minggah dhateng pangemban-pangembating praja satriyaning negari wonten laladan Mangunsari bapa pangarsa desa dalah nayakanipun langkung-langkung ingkang asta padukuhan Subahan jengandika ingkang dados pandam-panduming kesakala dasih ingkang tuhu pater sinudarsana konjuk dhateng paniti laksana saking gelar budaya Dharma Jagadita sedayanipun ingkang tansah memardi mardawaning budaya luhung ingkang mugia tansah cinaketaken ing kawidadan karaharjan ingkang tansah bagya lan mulya. Boten kata lumpen dumateng para pamirsa budaya Sutrisna kakung miwah putri ingkang cinaket ing manah. Puji syukur konjuk wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Derek ari kalenggahan sonten menika sampun kepareng hangayomi lampah kula sak kanca satemah anggenipun sowan saking sengganen campur sari saged manggih wilujeng katebena saking pringga bareng marga ngantos dumugi sasana beksa gelar budaya Dharma Jagadita. Boten namung minangka talanging basa saking wahyu cipta budaya sengganen campur sari ingkang sepisan ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami dhateng kadang-kadang paniti laksana ingkang sampun keparing nimbali kula sakanta. Mugi-mugi kanthi adicara ing kalenggahan sonten menika saged ngraketaken pasderaan anggenipun badhe dudah-duduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa. Candhaipun derek mangayu bagya sinartan ngaturaken puji pandonga konjuk pring Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi dinten ingkang kaping kalih ngantos paripurna gelaring gelar budaya Dharma Jagadita binaringan nirbaya nirwikara nir ing sambikala lancar gangsar datan wonten rubeda satunggal menapa. Mugi kanthi adicara menika saged dadosaken warga masyarakat Subahan tansaya raket, tansaya guyub, tansaya rukun, dadosaken Subahan ingkang lancar jaya lan maju. Ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun dhateng kadang Sutrisna ingkang sampun kepareng derek nyawiji manunggal wonten kiwa tengen ngajengipun sasana beksa. Mugi pinaringan rahayu pagelaran seni saking wahyu cipta budaya.
Arum marum burat wangi lir Panjaran Sari harum marum burat wangi lir Panjaran Sari lintang kembangé awan dedenge wulan kekalang kerlak kerlit koyo sutya buka bronto asmara dasar angin ngomong wangi puspa handutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari. Lintang kembange tawang nedenge wulan kekalang kerlap kerlip koyo sutya buka bronto asmara dasar angin ngomong wangi puspa handutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari. Lintang kembange tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip koyo sutya buka bronto asmara dasar angin ngomong wangi puspa handutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari. Rawunya
supamanggala kang hangasta sekar dwi warna sesanti kang kunjuk mring Gusti rahayu sagung dumadi rahayu kang hamirsani rahayu kang maragandi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daimah abadah alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abadah alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abadah alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abadah alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin
Solo Sadiqul Wa'il Amin Maulaya Sholli wa Salim Ta'iman Amada Alal Habibika Hoiri Holki Sholli wa salim Ta'iman abada Alal habibika Hoiri holki kullihim La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin Krono Siwandana Raja Muda Ikana Raka Siyaka ing yuda lawan Raja Raisina Nasta pusakane Bajut Kyai Samandiman Rapas ing perang puput Singo Barok alas rupat Iyo wahi merani kan saya rapi Iyo wahi negara dadi
iman wong bagus ora sembayang wong ayu ora sembayang kamangka Nabi Yusuf bagus ora ninggal sembayang Siti Khadijah ayu tetep sembayang ling-iling jalma kudu eling marang kang kawasa ayo kanca ayo sedulur padha sembahyang siyaga sang satriya pagita gita sentak to Boy!
ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingka wis dadi awu kobong gedhe hejroning praja sampun pratandha siaga wahyu cipta budaya lir kadya prabancana budal to wayang Ramayana ing negara nalika diraja Ratu Kunta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih suwantaman Sinta dicakuli konangan indah citlan pati ing Anoman Kurawati genti oi sikro patekan iya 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 Janji lunga mung sedelo jare sewulan ra ono pamit munalika swana ing stasiun balapan Solo jare lunga mung sedelo
Sentajo Ayo, Apo Suraprata, Jayaprata. Ayo, imbang padha-padha. Wah, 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 wah. Ayo le, pon, oh tak sasi citani. Anggone sang Prasetyo maju perang oleh pambaratane. Ayo le. tresnanomu mungsuhmu dhewe najan kowe digawe wirang ayo tak suwanke ning Gustiku bebarengan karo aku raurane yen aku citra iman kowe malah melayu niatian melayu tak enteni ing donya wis gumelar ing tembe apa buktine pang usrahino pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpura pang usrahino pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpura cicit duit rame swara teh ucehan pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpura pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpura Oi, oi,
sang mustikaning asmara sun kayungyon reng handika yen jawata ngelila nono bakal tak mundur Akalin jungkir negarane Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane susah. Mampu pikir imami ilah. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane susah. Makmum bikin tir, makmum bikin tir, imami ilah. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite pecah, langite kawin,
kafir atine kafir uripe jaman wis akhir jaman wis akhir padire pandang sing urip mukir sing urip mukir sing arep jaman wis akhir jaman wis akhir padire pandang sing urip mukir sing urip mukir sing arep sluku sluku patok patoke hilai lo si Rama menyang suluk lehe payung mudu sentit lulupa wong mati ora obah yen upah medeni bocah yen urip golekno duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tuku patok patok ilahi lu si Rama menyang sulu le oleh payung udru gendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok patok si Rama menyang solo le oleh payung kudu cendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tuku patok patok ilah Indo si Rama menyang solo le oleh payung kudu cendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek no duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tuku patok patok ilah Indo si Rama menyang solo le oleh payung kudu cendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek no duwe tak lilo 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 ledo cuma nengko ojo pijer nangis anakku
srupane yen nangis gak ilang baguse iling-iling sira manungsa jaler esti enom lan tuwa saben dina padha ilinga kapan-kapan nopo timbalan kang moho suci gelem ra gelem bakal nipati disalini penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rutane papat rupa manungsa jujukane omahku tanpa batal tanpa kloso umaira ana lawange turune dhewe ra ana kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong tembang yen ngajine arah-arah iku pertanda yen imame ilang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka ditawisi padha gedhi klapa gedhi ula gedhi Aman boten, aman boten. Aman nek aman tak lanjut. Lanjut nggih, aman nggih. Monggo-monggo status sedulur nggih. Nggih, monggo. Kalian menika sendratarinipun men kalian foto nggih. Nyuwun sewu nggih. Monggo, foto teng mriku mboten teng mriku. Gula Jawa rasane lebih tripin blinjo dipangan asu arep mulya kudu marsudi kudu ijo aja dikuku tul kae kae katul kae mutul kare bantul dari
Pamit sih, nang mulai nang. Oh, saking Wahyu Cipta Budaya saestu ayu-ayu tenan. Jenengan nggih ayu-ayu tenan, jenengan nggih bagus-bagus tenan. Alah ya Allah. Monggo. Para pamirsa budaya Sutrisno nggih menika gumelaring seni warok saking Wahyu Cipta Budaya temtunipun Purwamadya dumugi wusana kathah kekirangan kathah kelepatan antukipun kula sak kanca ngaturaken beksa kiranging wiraga wirama lan wirasanya agunging Samudra Pangaksama wiras pantes matur dhateng sedaya warga agung masyarakat Sobahan paripurna kula sak kanca ngaturaken beksa terasan nyuwun pamit nyuwun tambahin donga pangestu saking para rawuh saking warga masyarakat Sobahan mugi-mugi lampah kula saged manggih kawilujengan karahayon katebena saking pringga barimarga ngantos dumugi rompok kula piyambak-piyambak ing wasana kepareng hamungkas sikandai manjal mening santi jaya-jaya wijayanti mugi rahayu ingkang syamya pinanggih sukses gelar budaya dharma jagadita wilujeng sonten wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada rekan-rekan grup seniman dari Wahyu Cipta Budaya. Dan terima kasih pula kepada para pengunjung